Wilujeng pepanggihan Bapak Ibu para sederek wonten pundi kemawon. Ing kalodhangan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan Gamelan dening Irul S. Budianto. Kapethik saking panyebar semangat nomor 8 21 Februari 2019. Monggo sugeng midhangetaken. Sakwise ibune seda, gamelan saprangkat ing pendopo kuwi dadi ora kopen. Kejaba reget, kebak bleduk lan klamat. Suarane uga ora nate keprungu maneh. Adoh sungsate karo nalikane ibune isih sugeng. Gamelan saka Kuningan kuwi ajeg resik lan katon kinclong. Suarane uga keprungu senajan mung kala-kala. Mbah kuwi gender, bunang utawa liyane sing dituthuk ibune. Nyawang gamelan kuwi rasane Rani dadi silih ungkih. Minangka jejere anak sing saben dina ngadhep gamelan kuwi. Mestine dheweke sing wajib ngrumat. Nanging kanyatane ora ngono. Gamelan kuwi kaya luput saka kawigaten. Ngurusi anak loro sing isih cilik-cilik lan bapake sing wis sepuh. Rasane ora kecunggah yen isih kudu ngopeni gamelan. Rani sedelo-sedelo unjal ambekan. Gagas gamelan kuwi, embuh ngapa dheweke banjur kelingan swargi ibune. Prasasat tanpa tepung wektu. Nalika ibune isih sugeng, kawigatene marang gamelan kuwi pancen ngungkul-ungkuli. Ngalahake barang liyane sing ana ngomah. Cekake parengkuwe ibune marang gamelan kuwi angel digambarake nganggo tembung-tembung prasaja. Gene yo kawigatene ibu tansah kasok marang gamelan iki. Pitakone Rani sakwijining sore nalika dheweke karo ibune lungguh ing cedhake gamelan. Gene yo kowe takon kaya ngono, Nduk? Ibune mesem. Aku gumun karo ibu, pangreng kowe marang gamelan iki kok ngungkuli liyane. Gamelan sak perangkat lan wayang sak kothak iki kanggoku mujudake barang sing banget aji. Karo meneh awake dhewe minangka wong Jawa wis sak mestine ngrumat utawa kepara tresnani. Barang sing banget aji nalare piye, Bu? Rani nelsih. Yen wis wancine kowe bakal ngerti sing ndak karepake. Sing cetha lan kudu mbok ngerteni. Gamelan iki nganti kapan wae tetep ndak jaga lan ndak rumat. Kanggone ibu ngrumat gamelan iki kaya dene nresnani bapakmu lan anak-anakku. Rani ora kumecap. Pengangane dadi jejegaran. Merdeni ukara sing mentas diucapake ibune. Nadyan suwe anggone nyoba merdeni. Nyatane panggah ora nemokake wangsulan. Embuh kapan kowe karo Mbak Yumu menur bakal ngerti gene yo kawigatenku tansah kasok marang gamelan iki. Ibune ngendika meneh. Rani mantuk-mantuk senajan batine isih takon-takon dhewe. Yen kadangkala aku nyekel ricikan gamelan, mbuh kuwi bonang, gendar utawa liyane, sak temene
mung kegawa rasa pangrasa wae. Lire pripun, Bu? Tinimbang langut, kanggo bengkas sepi, aku pilih nyekel ricikan gamelan iki. Laras lan wiramane bisa nuwuhake swasana seje. Rani bali mantuk-mantuk. Kanggone sapa wae sing bisa ngematake laras lan wiramane gamelan, mesti rasane dadi ayem lan tentrem. Beda karo wiramane musik. Senajan kuwawa nyenggol rasa, nanging wong ing perangan jaba wae, ora nganti tumus jroning ati sing paling jero. Rani ora kumecap maneh, awit ora mudeng karo tembung sing mentas diucapake ibune. Nduk, kene ya kowe mung meneng, kaya wong lamun. Rani kaget, pengangen ngenani gamelan lan swargi ibune. Sakala ambyar, nalika ngerti-ngerti keprungu swara ing mburine. Dheweke noleh, jebul bapakne wis jumeneng ing mburine. Ngopo kok kawit mau mung tansah nyawang gamelan kuwi wae? Ngendikane karo mlaku alon-alon, lan banjur lungguh ing sandinge Rani. Mikir gamelan iku, Pak? Ana apa karo gamelan kuwi? Gamelan iku sakniki mboten kopen, mboten kerimat, tebih sungsate kalian nalika ibu tasih sugeng. Bapake ora enggal mangsuli, panyawange malah katujokake marang pernai gamelan. Tenagaku saiki wis ora kecunggah yen kudu ngrumat gamelan kuwi, ngendikane sak banjure. Dadane Rani kaya ketampek barang abot. Dheweke ngrumangsani mestine sing wajib ngrumat, nanging nyatane ora. Gamelan kuwi malah luput saka pangrengkuhe. Janjanipun eman sanget menawi nyawang gamelan iku mboten karengkuh sak mestinipun, ucape Rani. Sing mbok karepake kepriye, Nduk? Jaman riyen pendopo niki tansah regeng dening tiyang ingkang gladen karawitan. Lah sakniki blas mboten wonten. Bapake mesem lan panyawange bali tumancap marang pernai gamelan. Jamane wis beda, Nduk. Wong-wong sing biyen seneng gladen karawitan neng pendopo kene, racake wis tuwa-tuwa, malah wis akeh sing pancal donya. Ngeten nggih, Pak. Upama saiki arep ngumpulake maneh wong-wong kampung kene, sak perlu gladen karawitan, genah ora gampang. Kepara angel banget. Racake wong-wong saiki padha wegah. Luwih-luwih bocah nom jaman saiki mesti sewu alesan yen diajak gladen karawitan, pilih nyekel HP utawa golek kasenengan liyane. Rani ora nyambungi, nanging malah ngadeg lan banjur jumangkah alon ninggalake bapake. Awit saka kamar mburi keprungu anake lanang sing lagi umur 38 nangis kejer. Rampung slametan pendak pisan sedane ibune, kanthi ngundang tangga teparo lan wong-wong sing rewang wis padha mulih. Rani bali lungguhan ijen ing pendopo. Mbok ngopo bengi kuwi panyawange kumudu-kudu nyawang gamelan wae. Saya suwe anggone nyawang gamelan, ana rasa siji sing ngrenggani dadane. Ora turu, Ran? Ngerti-ngerti menur nyedaki lan lungguh ing sisihe. Durung ngantuk? Apa bocah-bocah wis padha turu, Mbak? Rani tumoleh. Kae ning kamar ditunggoni bapake. Sak temene
ana sing pengen ndak omongake karo Mbak Menur, tembunge Rani serius. Kok saja wigati temen to, Ran? Diarani wigati ya kena, diarani ora wigati ya monggo. Apa kuwi, Ran? Menur penasaran. Sing arep ndak omongake ora liya bab gamelan iki. Ana apa karo gamelan iki? Sakwise ibu seda, gamelan iki ora kopen, dadine katon reget lan kaya barang mangkrak. Menur mantuk-mantuk benerake. Tinimbang ora kopen lan rusak mergo ora dirumat, upama gamelan iki didol ngono piye? Yen urusan kuwi aku ora bisa ngomong, Ran. Kepriye wae gamelan kuwi kagungane bapak. Yen kowe duwe kekarepan kaya ngono, luwih becik matur bapak wae. Kepriye yen awake dhewe matur bareng? Ngono ya kena. Wektune merambat alon. Nanging ajeg ngerti-ngerti wancine wis lingsir wengi. Wong sak kloron banjur age-age menyang mburi. Sak perlu mapan turu. Awit pancene wis ngantuk. Esuke Rani lan Menur sida ngadhep bapakne sing kebeneran lagi lenggah ing pendopo. Sak temene ana rasa mandhek mangu nalika arep ngendikake kekarepane. Nanging kanggo mangerteni gamelan kuwi entuk didol utawa ora, Rani wekasan manek-manekake buka gunem. Bapak, nyuwun pangapunten, kula badhe matur, tembunge Rani. Kok saja ana sing wigati to, Nduk? Rani unjal ambekan sedilo, nuli kandhane. Upami gamelan menika dipun sade kados pundi? Bapake kaget, nanging rasa pangrasa kuwi enggal disingetake. Banjur apa alasan gamelan iku didol? Pandangune. Tinimbang boten kerimat, malah dados risak mangke. Alasanmu ketemu nalar. Nanging kowe lan Mbak Yumu kudu ngerti cerita sing sak temene mungguhe gamelan iki. Cerita menapa, Pak? Menur celuluk. Gamelan kuwi sing tuku pancene aku. Nanging sing duwe hak sakwutuhe swargi ibumu. Rani lan Menur melenggong. Ora mudeng karo sing dikerepake bapake. Sak suwene iki kowe sak kloron pancen ora ngerti cerita sak tenane ngenani gamelan iki. Yen aku utawa ibumu durung cerita sak tenane ngenani gamelan iki, mbok menawa durung tekan titi wancine wae. Kok saja ngemu wewados to, Pak? Semaute Rani. Bapake nuli cerita. Nalika isih Joko, bapake tau dadi dalang kondang. Sing jenenge tanggapan ora nate mandeg. Mula ora mokal yen banjur bisa tuku gamelan sak perangkat saka Kuningan komplit karo wayang sak kotak. Senajan uripe wis mapan, nanging ora kesusu kepengin rabi. Awit pancen durung ana wong wadon sing nyocoki atine. Nganti sakwijining wektu, bapake kayungyon marang sinden Sulastri. Kejaba rupane ayu, swara lan cengkoke angel digolekake tandingane. Ora mung kuwi, sinden Sulastri uga baut nabuh gender, bonang lan ricikan gamelan liyane. Cekake Sulastri mujudake sinden kondang ing jamane. Senajan bapakmu mbiyen dalang kondang, nanging nyatane ora gampang ngluluhake atine Sulastri. Ya ibumu kuwi, nanging mergo aku sabar lan telaten, wekasan nuwuhake asil. Sulastri gelem ndak rabi, kegawa gedene tresnaku. Gamelan lan wayang sak kotak ndak wenehake minangka mas kawin. Ngendikane bapake lirih.
Rani lan Menur kaget krungu cerita sing kaya ngono. Cerita ngenani bapak lan ibune sing banget nengsemake kuwi. Lagi saiki dirungu. Biyen gamelan lan wayang sak kotak kuwi nate arep dituku kanca dalang. Sakwise nyipati aku ora kuwowo tanggapan meneh. Nanging ibumu panggah ngukui ora arep ngedol. Ibumu kondo arep diwarisake marang anak putune. Rani angluh. Dheweke dadi ngerti cerita sak tenane. Yen gamelan sarta wayang sak kotak mau mujudake mas kawin. Mula ora maido yen pangrengkuhe ibune marang gamelan mau. Banget ngungkul-ungkuli. Batine Rani prasetyo bakal ngrumat wayang lan gamelan kuwi. Matur nuwun.